Sumur. 5 tahun nyaiku dadi kepala sekolah SDN Purworejo loro. Sadurunge kuwi wis tau dadi kepala sekolah ing 3 SD. Ning yo lagi SDN Purworejo iki sing gurune jangkep. Kejaba jangkep, guru-gurune klebu senior. Ing sekolahan liyane gurune rata-rata kari 4, akeh-akehe 5, ketambahan guru wiyata. Sing dadi pikiran mung perkara sumur. Awit sekolahan ki yen ora duwe sumur, ora duwe pawikan, pancen yo ngganggu banget. Apa meneh murid SD mono isih bocah cilik-cilik, soal karesikan so angel dituturi. Duwe sumur kompo bola-bali rusak, kamar mandi kerep asat. Bocah-bocah yen kon nggawa banyu nganggo ngisi kolah utawa pasedian banyu ing WC ya mesakake. Yen ngancik ketiga sumbere ilang. Angger kompane rusak, ngenteni didandani tukang sumur. Kepeksa njaluk banyu saka sumure warga. Nanging warga sing dijaluki banyu dadak minteri. Saben sasi listrike dibebanake sekolah. Nanging yang dijaluki struk pembayaran saka PLN ora nate diwenehake. Telase semanten niku kok Bu. Bukti pembayaran duka mpun ical. Jawabe. Timbangane rame karo penduduk trimo ngalahi. Dijupukake duit bos kanggo bayar banyu. Wis bola-bali kondo arep ngebor. Nanging guru-guru sing wis lawas ana kono tansah menggak. Jare ing kono ora ana sumbere banyu. Mriki pun dileki Pak Kyai Bu, yen mriki mboten wonten sumberipun toya. Kandhane Bu Suriah, salah sijine guru sing wiwit cekling diangkat ana kono. Lah terus piye? Jedinge garing. Bocah-bocah angger nguyuh ora ana banyu kanggo ngrujuk. Bu Warni sing mepet kamar mandi saben dina sambat. Aku rak yo mesakni. Nggih empun, nedhi dateng tangge kemawon, dipun bayari bos. Biyen wis nate gawe sumur dudukan. Jerone nganti 15 meter. Yen rendeng ana banyune, nanging angger ngancik ketiga sumbere mampet. Pancen yen nonton lokasine ketok yen angel sumber. Lemahe saperangan padas. Malah warga sak kiwa tengene ya padha percaya yen dukuhane iku ora ana sumbere banyu. Mula arang banget sing duwe sumur kompo apa dene sumur kedukan. Sakiwa tengene sekolahan mung wong siji sing duwe sumur. Iku wae sumbere ya cilik. Wis ganti kepala sekolah kaping 3 perkara sumur sekolahan tansah dadi rembug. Ana jedinge nanging angger ketiga ora ana banyune. Bocah-bocah angger nguyuh ora disiram. Gurune dhewe angger arep nyang pawikan kepeksa nunut ana omahe penduduk sing cedhak. Pisan pindho nunut ora apa-apa, nanging suwe-suwe rak yo isin. Jarene guru-guru kang wis lawas ana kono wis bola-bali ngeduk nggawe sumur nanging ora kasil. Sing keri nggunakake sumur bor, nanging ya iku angger ngancik ketiga sumbere ora ana. Kejaba sumbere angel, bola-bali kompane rusak. Mbuh wis ping pira dandani. Tuku anyar durung nganti setahun wis rusak. Rusake rusak kepriye kabeh ora ana sing ngerti. Guru 7 sing 6 putri, ana guru kakung 1 nanging ya ora gaten perkara sumur iku. Pokoke angger rusak, ngundang tukang pompa dikon dandani. Kena dienggo, sesasi rong sasi rusak maneh. Mbah wis ping pira nyonyahku ngrembug perkara sumur sekolahan. Angger arep nyoba ngundang tukang sumur dikon ngebor sing permono. Tansah dialang-alangi, dikendon-kendoni.
Empun dileki Pak Yai. Mriki mboten wonten sumberipun, Bu. Percuma ndamel, tiwas ngentek-enteki ragat. Mangkono bantahe kanca-kancane sak sekolahan sing saben-saben dikandhakake aku. Lah wong etandalan sawahe nyumber, lete kae rak mung 100 nganti 200 meter. Mosok to ora ana rembesan? Tumanggapku. Pikiranku ya ngono, ning angger aku kandha kabeh padha ngrumpyung yen sekolahan sak kiwa tengene kae ora ana sumber banyu. Jawabe nyaiku. Dina iku sajake nyaiku wis rada entek kesabarane mikir perkara sumur sekolahan sing bola-bali rusak. Jam 09.00 dheweke telepon. "Pak, sumure rusak maneh. Iki piye?" "Wis diundangake tukang nggo dandani." "Durung." "Yen ngono wis ben ora usah dandani. Aku tak marani Pak Wajib." Jawabku. Pak Wajib mono tukang gawe sumur bor saka Temulus, tangga desa karo sekolahane nyaiku. Aku wis kenal apik lan kulino. Sumur omahku loro sing gawe ya dheweke. Pancen nyaiku ya nate rasan-rasan arep ngundang dheweke. Nanging ora dikandhakake kanca-kanca guru sakwise dibantai. Pokoke kepengin sekolahan duwe sumur dhewe. "Pak, kapan-kapan ngundang Pak Wajib kon gaweake sumur sekolahan. Ongkose pira mengko yen pancen ora kasil, ora usah njaluk ganti sekolahan, piye?" Kandhane nyaiku sakwijining dina. "Ngono ya apik, dicoba wae." Jawabku. Nilalah dina iku kompane rusak maneh. Aku langsung menyang omahe Pak Wajib. Kebeneran dheweke pinuju prei ora gawe sumur. Padatane angel dipethuki. Marga saben dina mesti gawe sumur tekan ngendi-endi. Bareng tak kandhani, dheweke langsung takjak niliki panggonane. Tekan sekolahan, nyaiku wis tak kandhani nyegat ana ngarep kantor. "Criyose bapakipun kompane risak, Bu?" Semantane Pak Wajib. "Inggih, Pak. Kersanipun boten wangsul risak, gantos enggal kemawon. Kaliyan cobi dipirsani kinten-kinten pundi ingkang wonten sumberipun. Jenengan damelaken enggal, mengke pinten kemawon biayanipun kula sing nanggung. Sing wingking nika criyosipun tukang kompo ngandhap jugruk." "Nggih, cobi kula tingalani." Aku karo Pak Wajib niliki panggonan kompo sing rusak. Ditutake nyaiku. Bubar niliki terus ngubengi kompleks sekolahan. Nyaiku bali nyang kantor. Ngerti ana tukang gawe sumur teko, guru-guru ketok anggone banget ora setuju. "Pak, mriki niki mpun dileki Pak Yai. Mboten wonten sumberipun toya. Dados inggih percuma menawi jenengan badhe ngebor." Tembung mengkono dibaleni maneh. Saiki ditujokake Pak Wajib. "Oh, nggih to. Nanging sedaya menika kantun Gusti. Menawi Gusti marangaken, mbok bilih nggih mboten wonten ingkang langka." Jawabe Pak Wajib enteng. "Niki ngeten lho, Bu, kersanipun Pak Wajib nyobi rumiyin. Mpun to, menawi mangke mboten kasil, sedaya dados tanggungan kula. Kula mboten badhe ngebot-boti sekolahan." Kandhane nyaiku. Krungu kandhane nyaiku, guru-guru malah senteyot ninggalake panggonan padha mlebu kelas. Pak Wajib tak tutake ngubengi lingkungan sekolahan karo ngetokake alat kaya kawat meh sak driji gedene. Saben-saben ditancepake lemah sing dilewati. Ing ngarep kelas sisih kulon ana wite ringin sing rembuyung. Ora sepira gedhe. Dhuwure ringin mung wetara 3 meter. Nanging godhonge ijo ngrembuyung. Lemah ngisor ringin lan sak kiwa tengene padas. "Pak, nika ngajeng kelas tunggal sitine padas. Ning ringine kok saged lemu ngrembuyung ngaten."
Kinten-kinten ngandhap menawa wonten sumberipun nggih. Kandhaku marang Pak Wajib. Alat sing dicekel Pak Wajib mau ditancep-tancepake lemah wetara karo tengah meter sakwetane wit ringin. Pak Wajib ndodhok banjur ngucap nyuwun marang penguasane Gusti. Duh Gusti, kawula nyuwun kawelasan kangge Bapak Ibu guru saha murid-murid sekolahan mriki ingkang tansah kebingungan betah toya. Mugi paduka paring kanugrahan Duh Gusti. Dheweke ngadeg, banjur alate mau kanggo garis lemah wujud lingkaran sak meter garis tengahe. Benjing Pak, kula duduke mriki, wetawis sak meter dipasang bis beton benjang kangge ndeleh kompa. Kula cobi benjing ngebor mugi-mugi manggih sumber. Kandhane Pak Wajib. Esuke Pak Wajib dibiyantu anake wiwit ngebor. Nyaiku budal wis karo nyangking kopi karo sarapan kanggo Pak Wajib. Malah nggawa dawet. Jare ilah-ilane wong Jawa yen gawe sumur supaya disarati wedang dawet. Jare ben bancar sumbere. Aku ana ngomah dipasrahi masakake sakwise kabeh bahan-bahane diracik. Jam 11:30 dikon ngirim. Ana sekolahan nyaiku karo guru-guru ora ditakoni. Ketok anggone padha sewot perkara gawe sumur. Semono uga nyawang Pak Wajib karo anake sing sengkut mergawe. Ketok anggone padha ewa. Jam 11:30 aku teko ngeterkit mangan. Merga aku pancen wis kulino karo Pak Wajib, mula anggone mangan tak barengi pisan ben rahab. Mugi-mugi kasil Pak Wajib. Kandhane nyaiku. Lah nggih, sedaya menika kantun Gusti. Menawi Gusti marangaken inggih boten nama nglengkara ta Bu. Sajrone nggarap sumur mau akeh warga kiwa tengen sekolahan sing padha nonton. Malah ana sing nylemong perkara tanah kono ora ana sumber banyune. Mriki niki wiwit sekolahan mangilen boten wonten sumberipun to Pak. Ucape salah sijine warga sing saksuwene Pak Wajib nggarap mesti nonton. Nggih kersanipun ingkang boten wonten. Jawabe Pak Wajib enteng. Nyandak 3 dina anggone ngebor embuh kedadean apa. Durung nganti jam 11 aku wis nyusul menyang sekolahan. Pisan nggawa sega. Langsung nyusul menyang panggonan ngebor. Pripun Pak, kinten-kinten? Pitakonku. Berkah dalem Pak, sajakipun Gusti berkahi. Menika sampun wonten tanda-tandanipun wonten sumber. Kandhane Pak Wajib. Sampun pinter meter? 10 meter. Menika sampun medal krikil-krikil. Pratandha wonten sumber. Paling 12 meter sampun sumberan. Mugi-mugi kula mesakaken busri to Pak. Kandhane Pak Wajib nyebut nyaiku. Lah wonten napa? Lah nggih, ibu-ibu guru kok kagungan sikap ngaten. Mpun, mboten napa-napa Pak. Tujuane awake dhewe damel sae. Sik Wan, mandeg dhisik. Kandhane Pak Wajib ora nyambung kandhaku, nanging ngabani anake mandeg anggone muter pipa bor. Dheweke banjur nyawuki banyu sirkulasi. Presani Pak, niki pun jelas sumber, mugi-mugi bancar. Aku nyetitekake. Dheweke banjur ngabani anake supaya nerusake muter pipa bor. Tenan, ora nganti jam 12 wis nemokake sumber sing cukup bancar. Pak Wajib karo anake terus ibut masang pralon 1,5 dim kanggo njaba. Disusul pralon 3 prapat kanggo ngisep banyu. Mesin kompo dipasang sak meter saka lumahe lemah sing winginane diduduk. Perlune ben aman.
Aku marani nyaiku ana ruang guru. Kondo yen wis meh rampung nemokake sumber. Wis rampung? Lagi nguras ben bening. Dheweke menyat terus melu menyang nggon sumur. Kados pundi, Pak? Berkah dalem, Bu, sumberipun ageng. Alhamdulillah, ucape nyaiku. Katon raine mbrabak kaya arep nangis. Tangis kabungahan, panyuwune diparengake Gusti. Rampung nyetel kompa lan pralon, banjur dicoba. Banyu mili bancar, isih butheg campur banyu sirkulasi kanggo ngebor. Saya suwe, saya bening lan bancar. Tinggal daharu miyin, Pak. Tandhaku nyang Pak Wajib. Nggih, pun mengke mawon. Luwenipun ical margi remen ningali gembrajake toya niki. Setengah jam luwih disedot ora kendhat. Mbuktekake yen sumbere gedhe. Latar sekolahan dadi lambah-lambah. Penduduk kiwa tengene sekolahan padha mara. Krungu yen sekolahan nemokake sumber gedhe. Guru-guru ngerti latar sekolahan banyune lambah-lambah uga padha nyawang. Senajan durung kawetu tembung tumanggape. Bocah-bocah sing wayahe mulih ora padha mulih, malah padha keceh. Bu, dipun pundhutaken bis beton kalih menawi bata dadak masang kedangon. Bis beton mawon kantun nglebetaken. Kandhane Pak Wajib marang nyaiku. Nggih, Pak, sakniki mawon Eko kersanipun tumbas. Jawabe nyaiku. Banyune bancar, bening nyarong. Meh sak jam disedot ora kantu. Ateges sumbere gedhe. Guru-guru padha nyawang saka ngarep kantor. Nyawang miline banyu. Ora ana sing kumecap. Ora suwe Bu Nurul karo Bu Yeti boncengan metu saka sekolahan. Let setengah jam wis teka. Nggawa gawan diwadahi kresek gedhe. Pas nyaiku ana ruang kantor njupukake dhuwit Eko kanggo tuku bis beton. Ngerti wong loro teka sekolahan maneh karo nggawa kresek gedhe sing maune dikira yen padha bali mulih, nyaiku semoto. Kula kinten sampun kondur, Bu. Lah niki ngasta napa, Bu? Anu, Bu, niki wau ibu-ibu ngajak syukuran. Nyuwun ditumbasaken sekul ayam panggang kalian dawet. Criyosipun tiyang Jawi menawi ndamel sumur kedah dipun sarati dawet, kersanipun sumberipun terus bancar. Oh, lah nggih. Sampun monggo sami dipun dhahar mriku. Pak Wajib sampun dibetakaken bapake nika malah dereng didhahar. Ucape nyaiku bali tumuju panggonane Pak Wajib. Karo ngenteni Eko anggone tuku bis beton. Cutha.